sine ing tengah dalu medalipun Putri Ayu Yuda Putra mawi tejak mawi cahya sumong-sumong cahayane lir kadelintang kraina muruk mancur ketingale yong witen tresno jalaran saka kulino warna-warni yong mas warna-warni wano pisan duweni katresnan ing ati yo mas yo mas bir sumilir dene ati yo mas kepireng sing ketebian kepireng sing agedangan lelo bagus yo mas wong bagus dayan ketelo yo mas yen wangsul aku nek melu yo mas joloran saka kulino ya mas kebiar kilat terawangan lir kadia ya mas lir kadia wulan tanggalipun 14 ya mas
iso ngendang ra iso nyuling iso nyawa ra iso nyandi yo mas yo mas yo mas. Tari Sekar Putri ingkang nari putri Yuda Putra Nok Janet asmani pungun murup mancur cahayane endah lanu lirika dia lintang krahina senimanan seniwati seni sandiwara Yuda Putra dipun pimpin dumateng Muda Jandarwini alamatnya saking Rambatan Kulon Bangkir Kecamatan Lobener Kabupaten Indramayu sampai sedaya sami nyakseni sedaya si sami hormat nuwun agung ing panapunten Bapak jalan sarang ibu aja teh kedik sampun lalu minangkane bapak cariman sarang ibu Cartini sampun lali masalah wase sarang kang kajiwa absi desakti kabeh lali beli bisa lalu dilelipur orang gali tambah lawas dadi kelingan mamaku sahih minangkane maka hormati sareng kang ora dimase kedhi sampun lali bae kali kulane sareng bapak tuane Bagas wong Karang Kaji sareng bapak Agus Sekadi Ibu Tarin calon tuan rumah saking lamaran karung sing nyakseni aja lali sareng mama Sando dipone gede mbak opoy gede mama Mimi milai kedik sing nang Taiwan Bunda Sopi sing udah toko nailai gede sareng karyawan SM teman saya sing dua rumput laut sing de SM matur kesun ajak lali Mas Sanura pamijahan kembang putih ning gelungan sing teliti lan hati ayah Denok Bunda Denok sing de 95 wong dong kangen eman saya sarang ayah kembar pranggongnya kati eman saya selalu ngasih ajak lali selawas mamaku sakit matur kesun mamaku sakit matur kesun dormati mamaku sakit dewe Mimi aji cari ini sareng nokcin sek mama Judine kedi minangkane sing dua Sri Kandi wong Taman Sari Lea sareng ayah kembar pranggonge kedi Mimi amal sing anani riade sareng Mimi Sonia Dewi nok nenes sing dewar cuci kedune senajan ragane anggang nok puja sareng mami nenes sareng kang sain sing dewul ayam dewe kang sain sing dewul ayam dewe sampun lali bude enie kade bos CDN Cibereng Indah Netek Mama Santi sing nang Saudi dewe
Adalah pasti getaran. Kang lebih gaul, bunda lebih gaul. Wong mundak jaya sarang mas bawa aulis anum tempel wetane keding. Eman sang selawas mas sanura pamijahan. Sarang sing rumput laut SM keding. Bapak cariman, bapak tuan rumah dewe. Minangkane makan bayari. Sempla-sempla limbeane Putri Ayu Yuda Putra Nok Janet asmanipun Muruk mancur cahayane Sing rumput laut SM sarang bapak jat bapak cari mandewe Ibu jatinya kedik ibu dan rumah kang bayari sarang mama Samsul wong KL sampo lali kali kulate mamaku sahid sarang kang lurah Dimas kang hormati ajar ali bapak tani bagas wong karang kaji eman sayang bapak Gus ibu Tarina calon tan rumah wong lamaran tarung dewe majikan tuane kedik bapak Nurita ibu Dastonit dewe ajar ali mama Sando Dipo mbak Opoe siang mama Mimi Tingka bos Segara Banyu pejantrana Batang Kulon istri kegawaning janji ada tadi garaminggan mama Mimi Mila singaraning Taiwan sinyak seni sarang bunda Sofi sing detok Naila aja lengayu sarang sing rumput laut SM karyawan SM Kadi Mimi Aji Carini nok sing sama maju di dekati ayah denok bunda denok sing duwe 925 sareng ayah kembar Pranggong sing dijaluk sampun ngamun masa nurak pamijahan Mimi Amal sing kanan ngiriat sarang Mimi Sonia ekadi aja kali sarang bos Yuda Putra nekadi minangkane bunda Jatarwini sarang sekretaris Yuda ekadi mama Ilana sarang Mimi Lana nekadi nok nenes sing diwarjo Cikedung nok pujane ekadi sarang mami nenes eman sayang selawase sareng kang seid sing duwe ulu ayam dewe kang seid bude eni bos CDN Cibereng indah nete keding ajar lima mas angkis yang saudene kedik kang lebih gaul bunda lebih gaul mas kowo aulis anum tempel wetane kading kembang ireng-ireng ugane kak ayah kembar Pranggong sing lakon ugane nakang karinyawang mandana pak makang lakon mamaku sahid kedik sareng kang lora Dimas ngedi sampun alis lawase sampun alis seumur sareng anyai bagas aja nok digawe naon kanten mamaku saya kedik sareng kang lurah kedik sampun alis sareng bapak tuan rumah aja lali selawase sareng ibu tuan rumah kedik sampun nok digawe naon sareng ayah dia kedik sampun lima selawase mama Emila kedik mama Emila Mimi Emila sampun lok digawe namun diriwang dibangga diri wis titis kegawaning janji wis nikah kegawa masa sampun lali selawase sarang ayah denok
dekno aja ngelamun sareng kang lebih kaula legi tunggak jati pesarean nyandang asing model apa ketengar mangsa wurungan sampun lali selawase sampun lali masa umure hanya bagas wong sing paling sayang dewe wong sing emang dewe sareng nenek seketi minangkane wong sing kedung dewe aja lali selawase aja lali seumure senajan ragane angkan ning batin tetep barengan sampun lali selawase sareng mas bewoke keti aja lali seumure mamaku saide keting aja lali selawase jamur jamban nyuwun sewangi bunda deno sarang mimi aji cari nietedi minangkane sing ducing sedewe sarang mama aji udien hati aja digawe nglamun senajan dilani-lani angger baikan ora lali dilipuran dorong kelipur tanpa lawas tanpa kelingan senajan ning raimu kiri batin tetep ngakui kang lurah tetep ngakuni
Demikianlah hadirin sekalian, pirsawan